Bapak Ibu pekatang para mitra, para tamu sok undangan ingkang dadi kinurmatan, segedap malih panjenengan sami saged amirsani gelaring adicara ingkang kita tenggo-tenggo inggih menika gelaring adicara ambal warsa pernikahan. Nggih, panjenenganipun Mas Ferry Adit Astriadi sesarengan Mbak Nita Indah Setiawati ingkang segedap malih panjenengan saged andhariaken wonten ing panggung utama campur sari taruna kita laras. Amung sak daringipun para kadang, sumangga kita dereaken swantenipun satu galing artis ingkang ugi sampun samapto atur panglipun dumateng panjenengan sami ingkang mijil saking leladan tlatah Dono Mulyo. Sinten to ingkang badhe sowan? Sumangga kita prabagi saringan kanthi rawuhipun ning sulis sesarengan taruna kita laras. Lepat jol-jol kok yo ro nek aku gundul. Lho la yo ayo takoni kok ro temenan lek kon gundul. Ayo kok ro nek aku gundul. Ije. Biasa lek ana wong adus mesti. Ije iki ora usah patidon. Sing gundul yo jake gundul. Sing ketel yo ketel-ketele dhewe masih gundul gundul-gundule dhewe. Lah yo jeng ya. Je. Ora maneh lha apa kok ngurusi wong gundul. Ije niki nuwun sewu. Monggo kula nuwun derek ajar. Oh ngaten. Nggih. Derek ajar nggih, Pak. Derek ajar nopo sih? Pados duit. Ngaten. Iji. Lagunipun kangge sinten menika kinten-kinten, Jeng? Iji niki sepihar kagem pimanganten kekali. Oh ngaten. Niki jembo kali kahanan dipun paringi setunggal langgam resepsi. Oh ngaten nggih, nggih. Monggo spesial untuk mempelai berdua agar sesuai dengan acaranya dikasih resepsi. Jih. Serah pantes dia artis nih. Enak tinggal nutong ini corak lemeng. Guyu
sajak arep mundut helaku sintetiku Suyati guya guyu piantune Kang Putih niki won kok tasih sibuk menerima tamu cik wong dawuhe tamune mblader lir kadya selo blekiti kaya banyu mili kang tanpa kendhat tanpa medhot monggo sajak arep mundut sangung sajake mundut sangung apa mboten ten iki sopo lek muni mundut sangung ngono saru saru ora oleh semata-mata koyo butuh duwe awak dhewe iki tekuk wajak rene iki ora butuh duwe ora butuh duwe tapi duit boleh gampang yang penting butuh arto wah ji dulur ku wedok sitok monggo jek sinteniku persepsi sampun ngatur.